kae ning kono kae gabahe kae. Kae urung mari kae iki. Wis infone begitu bolo. Ning sawah. Wis disyukuri wae. Wah, panase jan jojis. Panase jojis. Oke, terima kasih. Kegiatanku isuk iki muat gabah bolo iki. Nggih pickup muat gabah. Kayak gabahe. Sing ngono kae. Ae, ngono kuwi. Info hari ini muat gabah sik.